deg-degan. Kowe terus ngombe dhisik. Terus dimakmi. Nah, bar kuwi ge ampel meneh. Kayak ampelmu dong. Ampel itu apa? Mulai. Ampel ki mulai. Neruske. Diteruskan lagunya. Gitu ya Mas Gareng? Ya bos. Oke. Ampel ayo ampel. Iya. Ya dek ya. Saya rame-rame. Dada. Tumpai. Dada. Ayo. Sapa guru Tuhan Desel-desel lho ya. Wah, udah kesempatan. Oh iya. Oh ngerti. Kesempatan apa nek pokok tua padha tua ya pilih Pak Jumari ya, be. Tuane iki. Emang masih kuat, Mbah? Kuat sing apa? Kuat menahan beban hidup. Masih kuat. Nduk tak kandhani ya, Nduk. Heeh. Wong ki tuwa ki mung umur. Kekarepan iki padha wae. Oh. Apa yang ngono? Heeh. Dadi aku ki tuwa iki mung udel munggah. Heeh. Udel mudun. Udel mudun. Idul midun wis empuk. Krungu ora kae. Oh, kaya ngerti-ngerti ya. Ya ya Pak Bagi. Ayo. Krungu ora? Aku mari karo Yogo ki wis tau anu kok. Cedakno. Wis tau ketatalan. Apa? Mulane aku arep garape kaya ngopo aku meneng wae. Manut. Wis tau aku ngenehi salah siji Heeh. ning pondokane aku. Kepake. Cekat Yogo lho pirang kompak kok Yogo. Diragum. Kandhane. Kowe muni apa? Iya. Terus Kowe dagelane wis bintang tamunya wis Pengpengan ngono. wis pong-pongan oke. Yogo mbok remehke. terus Aku ngetokne aji-aji. apa iki? Kaya wong semene ki ora gigrik. Ora wedi. Ora mundur. Apa kowe ya jajine? Muri tembok. Dadi aku ngetokne Ngumpet aji-aji. ngono ta? Ngetokne aji-aji kanca-kanca wis ora sida. Ora sida. Ora sida menganiaya. Ora sida. Ngetokne aji-aji aku njaluk ngapur. Wah. Ameng arep njaluk ngapura. Ngono wis kemaki sik Aji-aji lho. wong Jawa ya ngono. Iya. Kowe ora cek legan to. Legan iki perawan ku duwe bojo. Iya. Ya Mbak Riri tak wis. Iya. Bojomu apa kae? Ojol. Kok ojol to? Odol. Oh, anu, Apa? judol ya. Judul apa? Jujuran kuwi. Judu. Endo, Apa? jujur wae, kowe kon milih iki. Heeh. Rombongane Pak Jumari iki. Oh, rombongan iki? Heeh, rombongan sak Berbolaras iki heeh. Sik mbok pilih sapa? Kowe cek legan lho. Iya. Profesi apa? Profesi apa? Oh, pilih apa? Sing nabuh iki sapa sing orjen apa ya? Heeh. Arjen Saron apa Sliter? Oh, kan milih. Heeh. Apa? Ya? Ora milih. Aku dalang no. Dalang. Kowe milih dalang. Heeh. Wah, ciloko. Kok cilaka. Besok yen wancine kowe omah-omah Heeh. ragat anak. Terus Pak, jaluk biaya SPP. Oh. Oh, piye? Penak duwe bojo dagelan lho. kok iso? Kok iso? Dagelane duwe duit ora duwe duit ki seneng. Piye ki? Atine ki seneng. Heeh ngono. Rendedet ya sedih to ya. Sedih to, susah. Sedih to, susah. Susah kuwi. Munafik kuwi. Guyon terus. Guyon terus. Sedih guyon ana. Ya yen ora gelem dagelan tak anjurke. Rombongan iki kowe njaluk uripmu seneng bahagia terus. Heeh. Lah kowe rabya karo sing girong. Rapi kok kira. Kok malah kira? Girong ki seneng. Lah kowe keplok terus lho sak seneng. Ben kowe doro ngono. Nduk, Iya. yen kowe omah-omah tak dongakne Iya. kowe keluargamu sakinah mawaddah warahmah. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika. Maaf bainakum wa biqoi. Sok yen kowe ngandhek ngati-ati ya nduk ya. Pripun? Kudu kerep ngonsumsi
degan